sumamburan cicit cuwit cuwit cicit cuwit cuwit cicit cuwit rame soro deone Lingsir wangi lingsir wangi gendut bebayang tangi ayang bebeduk bebatang kenok kita Jan Renjal. Nggih, wilujeng dalu. Wah, oke. Selamat malam. Mia Aprilia. Dalem, Pak. Oke. Baik-baik ya, Nduk? Nggih. Sehat?
Sehat, alhamdulillah. Iya, Anifatul? Dalam, Pak. Sehat ya, Dok? Alhamdulillah sehat. Wah, iya. Ditepungke dhisik nika namine Rangel. Sapa, Dok? Nggih, dari Tepangan. Oh. Nami kula Rangel Meladiana Putri. Daleme ngendi Cahyu? Kula Kediri. Iya, Kedirine ngendi? Toyo resmi ngasem. Toyo resmi Ngasem. Nggih. Iya. Lek Mia Aprilia? Nggih, nami kula Mia Aprilia saking Pagerwojo Tulungagung. Ah, iya. Terus Anifatul? Lah nggih kula Anifatul. Lah iya jenengmu lho, Pak. Lah nggih Anifatul niku lho Pak, jenengane pripun to? Lah sampun nyebut to. Piye to maksudku? Jenengan kurang minum to. Aku iki lek karo awakmu kok pe salah jujur Mas aku. Lah pripun? Lah iya awakmu ku lho Anifatul. Nggih, Pon. Tepungno. Nggih. Tepangaken nami kula Anifatul. Salam dhisik no. Oh, salam. Wong Islam kuwi mayoritas kan negara kita itu agamanya Islam. Nggih. Dadi wong Islam ki sadurunge matur kudu uluk salam. Mergo uluk salam kuwi sunah wajib kanggo sing mangsuli. Ngono lho. Nggih. Ya Cal. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Iya. tepangaken nami kula Anifatul saking Tulungagung. Ya. Isih sekolah. Kuliah, Pak. Wah, semester 8. lek adik Alfa iki mau Salva iki mau njukuk komputer. Kan apa ku jeneng? Ayah, Pak. Ayah. Ayah. Nggih. Heeh, Dek Ayah iki mau njukuk komputer dan jaringan. Lah awakmu nang kuliah njukuk apa? Hukum, Pak. Heh? Hukum. Poh. Njukuk hukum. nggih. Semester 8 berarti sithik akeh wis ngerti tentang hukum no. Insya Allah, Pak. Umpamane apa dijal sing sok ngerteni babagan hukum, KUHP lho. Apa? Pasal. Pasal umpamane. Nggih, penipuan, Pak. Umpamane pasal penipuan, aku ngapusi Nggih. awakmu ngono kuwi kena pasal apa? Pasal ada 2, Pak. KUHP lama dan baru. Wow, lek Nggih, KUHP no. lama 378. 378. Nggih. Hukumane Hukuman 4 tahun penjara. ancamane. Lek sing Nggih. baru 492. 92. Nggih. Ancaman hukuman 4 tahun penjara dan denda maksimal 500 juta. wah ya apal tenan ki. Lah Iya. pripun? Penipuan terus lek liyane penipuan apa? Nganu Pak, niki meling jenengan. Apa? Perjudian. Wah, pernu. Lah pripun Pak? Apa aku rumah sama tukang udu togel kok piye kok? Oh, perjudian. Lah kan biasane lek neng omah ngoten nika to Pak. Kaya ro lek aku ning omah. Nggih. Lek perjudian apa pasale? Pasal 303. Oh, Niki dendane kathah kok Pak. Apa? Niki pidana penjaranya 10 tahun. Terus dendanya 25 juta. Ngatos-ngatos jenengan. Aja sampai- ngatos mangklekmu. Kok panggah. Lah pripun? Lah niki sing terakhir, Oh. niki paling pas kagem jenengan, Pak. Apa? Harus sangat hati-hati. Apa? Perselingkuhan. Lah pripun? Jenengan ampe Pangklekmu. Ibumu melu ku dikira aku itu Kang. Oh, mboten. Niki namung ngelingaken, Pak. Nah, aja mek aku tok sing kok elingne kabeh Oh, kabeh. Yoga-yoga niki termasuk nggih, Pak. Ora lek perselingkuhan apa? Pasal 411. Sing ngono. Perselingkuhan ini pasal 400. 411 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2023. Hukumane? Hukuman cuma 9 bulan penjara, Pak. Tapi yo lek iso yo aja to, Pak. Lah mek sangang sasi ya. Aja, Pak. Ndak boleh. Ndak terus kriteriane wong selingkuh iki piye kok nganti di ngerteni iki, Oh, Cok? anu, Pak. Umpamane aku kene selingkuh karo awakmu. Selingkuhnya piye? Kok umpamane kok aku to, Pak? Lah sing ngomong kowe kok. Oh. Ayo. Bisa umpamane. Anu, perselingkuhan itu bisa dibuktikan kalau melakukan hubungan badan, lainnya suami istri. Kalau terbukti itu bisa dikatakan selingkuh, lek iya. mboten nggih mboten, Pak. Iya. Mula Pak Edi yang ngati-ngati aja nganti terbukti. Lah, Pak. Iki kok dadi fitnah kok, Pak. Aja ngono, Pak. Sing muni awakmu no. Wong kaya ngerti arep diduduh-duduhne lek arep ngono yo. Aku sesok-sesok ndak omong neh aku, Pak.
lekno. Ora tegese kowe ya ngerti tenan lho tentang hukum. Sedikit Pak, insya Allah semoga benar. Oh, ya apik. Iya bener, ora bener terus mung kok sinau kok. Oke. Ya, dadi lek nang hukum iso umpama jenjang ke depan iki apa ya, Nduk? Termasuk kae pengacara barang ngono kae. Nggih, pengacara saged, hakim, kejaksaan. Wah. Pandungane mawon nggih, Pak. Iya wis ta, Nduk. Semoga-moga awakmu yo ndang entuk pacar. Awakmu karo duwe pacar to? Dereng. Nah iya. Aja gampang milih-milih wong lanang lho ngono. Lah mboten wonten sing dipilih kok, Pak. Iya. Iya. Kowe tak golekne dudo arep kowe. Lah, Pak, yo liyane sik akeh, kok, Pak. Mangsa golekmu semen. Ngene memang arepe nyepur tak seneni kok. Ah wis tuku tiket lho karo Mia. Mia karo dene mbok aja gelem dijak sing rena-rena. Rombongan yang ditumpakne bis kok. Tuku tiket, sesuk tak ijoli tukone tiket. Piro lamu tuku tiket? 50.000. 50.000 sesuk tak ijoli 20.000. Wis ngono. Lah, Pak. Rugi no, Pak. Rugi ya. Piye tong? Oh, nek kok dadi marah kaya. Ayo diaturake. Pambuka Nyu Kusuma Wardani karo karawitan Nyu Hamong Rasa. Ya gerak karo awak karo vokale kudu sesuai. Oke? Datoske Mas, monggo. Ya.
Wah, jan wis dipersiapke ya, Nduk. Ya iki mau pambuka campur sari